Ini apa bedanya ya Le karo penemuan dari sedulur-sedulur dhewe sing kanthi umum mau kan enek kata Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Hanafi lan liyane. Jane yo padha. Jadi prinsipe penemuan Mbah Saena yo ngene iki. Iki gak enek diganggu gugat Le. Ya sapa sing ngrungokne suarane Mbah No. Lek sajake mrengkeleng atine lek ora trima, ya rene engko tak omongi. Dadine aja gur komen liwat HP. Wis jelas Mbah No kuwi duwe yayasan. Nangkane yayasane Mbah No Yayasan Pesantian Jawa Dwipa Tutur Tinular. Manggene nang Desa Kedung Gebang, RW 02 RT 02 RW 33 Kecamatan Tegal Trimo Kabupaten Banyuwangi. Yo simbole jelas, letaknya di timur pasar Kedung Gebang, ada bannere. Loh ngene le ya, dadine Mbah No ngedekne yayasan iki bukan yayasan sing abal-abal ya. Nganti tak telusuri Mbah No nganti minta izin sampai di Menkumham. Jadi ini resmi dirangkul negara. Lah tujuane Mbah No ngedekne tuntunan Jawa iki piye to? Maksudnya apa to? Dinggenoto menungso le, lek wis Jawa ben padha meneh. Lah lek wis padha meneh tak kira ora enek tukaran. Ora nek saling menyalahkan, jane ngene ya Le. Isine alam donya kuwi mau eneke antarane kuwarmu. Ya. Ya contone kuwi kan gur antarane karepku apa karepmu. Mangane ku iki Allah. Mangane sing diarani ku Allah ya Allah, aku sejatine nang Allah. Mangkane jane asline menungso iki padha gagal lek goleki Gusti Allahe. Krana apa? Ora padha gelem laku lan ora padha gelem ngaji rasa ya Le. Jane ngene. Lek tuntunan Jawa ngene mbae sakandene ditekok kitabe ya ada makna, tuntunane tutur tinular, sahadate ya wis jelas. Lah cara trap-trapane sehari-harine sing diarani sembahyang iki piye, sing diarani tapa iki piye. Lho lek jaman kuno makuno jaman kerajaan iki malih ora enek tembung diarani salat. Ya salat kan yo anyarani kiai to. Dan dhisik tembunge ya sembahyang. Ya lek sembahyang iki lungguh terus tangane iki ngene, wis diarani sembahyang. Maksudnya nyembah karo yang Maha Tunggal. Sing diarani tunggal iki ya nyawiji. Mangkane nek urip iki enek sing uripi, mangkane ngarep tak omongne sing uripi Adam karo Hawa. Mangkane sekabeh urip nang alam donya iki mau ya kuwi mau sing uripi sing mlebu metu iki mau. Jelas sing mlebu jenenge Adam tu kata suwung, sing metu ki mau Hawa ki kata ana tapi ora wujud ya Le. Sing tak omongne jagat ki mau Surya Candra ki mau lah isine ya ki mau menungso, kewan, tetuan ki mau isine. Mangkane sak lumahe bumi kurping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun diarani umat Islam. Dadine aja nganti salah kaprah ya Le. Islam sing diomongne Mbah Saena kuwi mau jane ngene ya Le. Menungso
sak alam dunya sing dilairne kuwi mau dari prediksi Mbakno orang salah. Jadi sing dilairmu salah, karepe kongkon bener. Lah nalika lair ku mau wis kena diarani Islam. Tembung Islam iki umat Islam, umat iki sifate, Islam iki wujude. Contone umat iki mau urip ya mati, Islam iki dadi isine alam. Dadi ini isine alam donya iki mau duwe umat sifate urip karo mati, makanya umat iki sifate Islam wujude. Lah nganti saiki digawe Islam agama. Jane kan ngono. Yo penting agama. Ya mangkane kaya anak putuku kabeh sing padha ngrungokne suarane mbae. Mbae iki lek ditekoni ya iso muni. Lah ngene iki spontanitas. Sampan tentang corona iki lek tak terusne nganti dawa kan ngono. Jadi ini orang karangan. Jadi siapapun yang ingin bertanya Mbak Saeno, datanglah di Yayasan Pesantian Jawa Dipa spontanitas aku jawab. Jadi ini orang karangan lih. Lah lek kok karangan Mbakno ora abal-abal. Ra orane Mbakno lire kok pinter-pinter ora ya le ya. Wis paribasane Sundula langit cara sekolahe. Lek ngene Mbakno tentang tekon tataran Jawa laurane Mbah Saeno tidak bisa menjawab. Krana apa le? Cara Mbahno iki sekolah menyatukan alam dan penciptanya iki saandene goleki banyu ora gur nemokne bulune ya le. Nganti nemok ora nemokne gur hilire. Temu hilire tak turut nganti temokne nang bulune. Golek tumrapno ibarate goleki tuke banyu. Lah saiki goleki punjere kekayon, ya mulai wit pangcarang godhong pentil lan liya-liyane tak turut. Terus akhirnya mentoke nang punjere. Dadine saiki tentang ajaran Jawa, Mbahno iso nemokne sumbere karo punjere. Mangkane lek nemokne sumber karo punjere ora kedawan. Sumbere ya gur siji, punjere ya gur siji. Lah siji mau dadine loro. Wis digandhenge enek awan enek bengi, enek lanang enek wedok, enek bunga enek susah. Kuwi anane gur antarane sumber karo punjer. Kan ngono. Mangkane ayo saiki apa sing perlu ditekokke? Dadine ora burjare le. Kata-kata Mbahno bisa dipertanggungjawabkan tentang fenomena alam. Ya nganu ya le muga ae dari donga. Oh nganu le iki tentang donga iki. Donga iki asline ora enek sing mandi le. Contone baku mau Pak Kiai, kaji, abah sing omongi dukun, kaya Mbah Saeno barang iki dongane ora enek sing mandi. Wis, lah iya to. Lah lek kira-kira enek donga mandi, ora enek le kira-kira wong mlarat. Yo ora enek wong loro, contone. Iki kabeh, Pak. Enek wong loro digolekne sesepuh pini sepuh dukun, njaluk waras. Kuwi dongane karepe engko waras ngono ya. Dadine sing mandi iki mau dongane dhewe. Nggih. Dadine lek dongane dhewe mandi, lek ngono bejo cilaka bunga susah iki ora oleh nyalahne kancane. Nggih, Pak. Kuwi dari kepercayaan alam dadine wong iki kudu percaya karo ngunduh woing pakarti sing diarani hukum karma. Ora enek ceritane wong nandur dhelé tukul jagung. Engko bin ajaib engko ya. Dadine ya sepurane sing akeh Mbahno wis ngene iki jrogol-jrogol ngene iki suarane ora iso alus. Ndere wong turune wong Surabaya. Nggih.
Apalagi Mbah No sebagai turun dari darah merah ya, ya saat ini orang yang pemberani dengan siapapun, tapi dengan dasar benar. Mangkane Mbah No nganti ngedekne Yayasan Pesantren Jawa Dwipa Tutur Tinular. Mangkane lek dina Senin Pahing wis kesepakatan dulur-dulur putra wayah padha mlumpuk takjak belajar ngaji rasa. Ya lek ngaji ning nang rasa iku iso ngerti, akhire iso ngenggeni rasa rumangsa, krasa ngrumangsani. Kuwi lek ngajine nang rasa. Lah tapi lek ngajine nang buku le, pinter. Ayat iki bab iki munine ngene kan ngono. Lah kenyataane sing padha rene tak tekoni kandhet tengahing dalan. Ngomonge jarene buku kan ngono. Lek Mbah No lek ditakoni tak buktekne. Dadine temune aku ngene iki perjalananku liwat dalan iki sakmene dina lakune ngene kan ngono ya, Le. Iya. Lah iki tentang babakan mati karo urip ya, Le. Iki padha anu lho sing padha mireng niki lek nganti suarane Mbah No iki salah ya salahno lho ya. Iya, Pak. Mangkane enek unen-unene mati antarane urip. Lek mati iki terus terang tuntunane Arab ya, Le. Bukan Islam ya. Nggih. Tuntunane Arab contone besok lek mati aku masuk swarga, kuwi kasunyatane ngoten. Nggih. Lek tuntunane urip, tuntunane Jawa Bali. Jadi besok lamun teko Titi Wanci, aku bali nang zaman kelanggengan. Kan ngono ya. Berhubung kabeh iki wis berbentuk Allah wujud. Wis mesti ninggal. Heeh. Tembunge iki ninggal. Nggih. Elek wong Jawa ya ninggal raga, matine rasa. Lah uripe langgeng tan kenani owah kan ngono. Nggih. Mangkane wong kudu percaya lek enek sabenae wong sing wis padha bali nganti nemoni asline kuwi kan roh ya, Le. Nggih. Roh iki tembung roh halus banget. Mangkane tidak bisa ditata dengan badan kasar. Tapi lek jawil ya iso glempang sing dijawil kan. Mangkane roh. Jane kan ini Le, mangkane Mbah No tatanane iki mau sing penting tujuane urip lek kangge tuntunan Jawa iso balik nang zaman kelanggengan. Kuwi tujuane ya. Iya. Terus saiki sing padha iso balik lan ora lek nganti ora iso padha balik nang zaman langgeng utawa balik nang sangkan paraning dumadi ora oleh nyalahne kancane. Beteke apa? Lek kepengin balik nang zaman langgeng ya kudu roh dalane langgeng. Ya saiki tekono dalane langgeng. Dalane langgeng niku pripun Mbah ngono? Dalane pripun, Mbah? Ambil dalan. Nggih. Ya dalane langgeng iki mau. Dalane langgeng. Dalane langgeng ini ya, Le. Nggih, pripun, Mbah? Mangkane lek kepercayaane Mbah No sing nguasani zakat sak isine diarani Sang Hyang Tunggal ya. Perkara diarani Gusti Allah, Sang Hyang Widi Allah. Monggo kuwi kan jeneng. Lek Mbah No kan menemukan jenenge Sang Hyang Tunggal. Dadi lek ngono wong sak alam donya iki tunggal. Makane lek enek sawenehe kane nganti miwir tentang eneke agama ya, Le. Nggih, Mbah. Enek agama sak lumahe bumi sak kureping langit Mbah No ora ngarani siji-sijine agama. Ya. Kuwi kabeh asline apik. Nggih. Ya. Nggih. Kitabe apik. Tapi lek enek sawenehe agama apa wae, lek sik nyalahne liyan
utawa mbedakne liyan lek ngono gagal lek goleki Gusti Allah. Nggih, Pak. Yo kuwi lek ora trima rene engko tak omongi. Lah mangkane sing diarani Sang Hyang Tunggal iku ora mbedakake. Jane ngene ya, Le, manungsa sing dilairi nang donya iki lek iso padha mimpir kinodrat antarané kodrat ya. Nggih, Mbah. Kinodrat sing diarani dununge nang alam, kodrat iki nang alam wujud iki. Mangkane nang kodho alame menungsa sing mulai dilairne nang donya iki mau lair cenger ora lepas mesem karo guyu lek ngono ora lepas antarane bungah karo susah. Kuwi sing diarani kinodrat. Nggih. Kuwi bayi lair cenger lek ora ngandel nek ana Mbah Dukun ya. Terus tangane gegem ya, Le. Nggih. Tangane gegem sing kiwa iki nggawa kesalahan. Terus sing tengen iki nggawa kebeneran. Dadine nalika bayi lair cenger iku urung duwe salah karo bener. Lah mulai tangane gebyar, lah kuwi kok duwe salah karo bener. Contone ngusil-ngusil golek mimike bener ra bener ya bengok-bengok kuwi wis salah. Ngono. Kuwi kinodrate ngono kuwi mau. Lah enek takaitne karo eneke corona iki mau sing diarani suwung sejati ngono tanpa bedani tan kena kinaya ngapa. Jane lakune mlebu metu iki to. Mangane mlebune Adam metune Hawa, mangane suwung sejatine.